Injil Lukas 9. Para rasul padha kautus. Sugeng dalu. Wekdal menika kawula badhe nglajengaken maca Injil Lukas. Inggih menika saking Injil Lukas 9. Para rasul padha kautus. Kacarita Gusti Yesus nimbali sakabate 12 padha kaparingan kasekten lan panguwasa misisani demit lan marasake lelara. Banjur padha diutus martakake kratone Allah lan marasake wong lara sarta padha dipangandikani mangkene. Aja padha nggawa apa-apa kanggo ana ing dalan. Aja nggawa teken utawa sang roti utawa duit utawa klambi rangkep lan manawa kowe wis ditampani ana ing sawijining omah kowe terusa ana ing kono lan anggonmu mbacotake lakumu iya saka ing kono dene menawa ana wong kang ora gelem nampani kowe metuwa saka ing kutha kono lan ketapno lebu kang ana ing sikilmu iku minangka kepenget tumrap wong mau. Para sekabat banjur padha mangkat jajah sakaing padesan ngabaraki Injil sarta marasake wong loro saenggon-enggon. Sang Prabu Herodes lan Gusti Yesus. Kocapo Sang Prabu Herodes nata wilayah mireng sakabehing lelakon mau banjur rumaos kemengan awit ana wong kang kandha yen Nabi Yohanan wungu saka ing antarané wong mati. Ana maneh kang kandha yen Nabi Elia ngatingal maneh lan uga ana kang kandha yen salah sawijining nabi jaman kuno wungu. Nanging Sang Prabu Herodes ngandika, "Yohanan wis dak tigas gurune. Sapa ta wong iki kang wis kawartakake mangkono iku?" Bisane ketemu karo Gusti Yesus. Gusti Yesus maringi mangan wong 5000. Bareng para rasul wis padha bali, padha matur marang Gusti Yesus bab apa kang wis padha katindakake. Banjur padha didhawuhi nderek nyingkir menyang ing sawijining kutha kang aran Betsaida. Dadi mung para sekabat karo panjenengane bayi. Nanging wong akeh ya padha weruh lan tumuli padha nuruti. Kabeh padha ditampani dening Gusti Yesus lan padha dipangandikani bab kraton ing Allah. Dene kang nandhang lelara padha kawarasake. Bareng wis sore, para sekabat 12 padha sowan ing ngarsane sarta matur. Yang kata menika mbok sami dipun dawuhi kesah dhateng dusun utawi kampung-kampung sakiwa tengenipun ngriki. Pados pasipengan sora tedha. Amargi kita wonten ing ngriki menika wonten ing panggenan ingkang sepi. Nanging banjur padha dipangandikani, "Kowe bae padha meneh ana mangan." Atur wangsulane. Menika namung wonten roti gangsal kalian ulam loh kalih. Kejawi to menawi kawula lajeng sami kisah tumbas tetedhan kangge sedaya tiyang menika. Amarga ing kono kira-kira ana wong lanang 5000. Gusti Yesus banjur dawuh marang para sekabat, "Padha konon linggih pantan-pantan kira-kira nyeket-nyeket." Para sekabat padha ngetokake dawuh mau. Kabeh wong dikon linggih. Gusti Yesus nuli mundhut roti 5 lan iwak loh 2 mau. Banjur tumunggo ing langit. Tumuli paring berkah lan sawise mangkono rotine banjur dicuil-cuil diparingake marang para sekabat supaya diratakake marang wong akeh. Kabeh padha mangan nganti wareg. Turahane diklumpukake dadi 12 wakul. Petrus nglairake pracayane. Ing sawijining dina nalika Gusti Yesus pinuju ndedonga piyambakan, para sekabate padha sowan ing ngarsane, banjur padha didhamu. Wong akeh iku padha ngarani, "Aku iki sapa?" Atur
wangsulane Nabi Yohanes Pembaptis. Wonten ugi ingkang mastani Nabi Elia. Wonten malih ingkang mastani salah satunggaling nabi ing jaman kina ingkang sampun Gusti Yesus nulindang marang poros kabat. Lah yen kowe, aku iki kok arani sapa? Atur wangsulane Petrus. Sang Kristusipun Gusti Allah. Banjur padha diwaleri dening Gusti Yesus ora diparengake ngandhakake bab iku marang wong. Gusti Yesus paring sumurup kang kapisan bab anggone bakal nandang sangsara. Syarat-syarate wong nderek panjenengane. Gusti Yesus nganti kok maneh. Putraning manungsa iku pinesthi nandang sangsara akeh. Sarta katampik dening para pinituwa lan para pangarepeng imam apa dene para ahli Taurat nuli disedani lan ing telung dinane bakal kawungake kabeh banjur padha dipangandikani saben wong kang kepengin ngetut nguri aku iku kudu nyingkur awake dhewe saben dina manggul salibe lan ngetutake sebab sing saka kumudu kudu meksa marang nyawane iku bakal kelangan nyawane nanging sing saka kelangan nyawane marga saka aku iku bakal nglametake nyawane. Apa gunane wong bisa ndarbeni donya iki kabeh yen banjur tiwas lan nandang kapitunan awake dhewe awake sing saka isin marga saka aku lan pituturku putraning manungsa iya bakal lingsem marga saka wong iku bisa menawa panjenengane rawuh kanthi kamulyane piyambak lan kamulyane Sang Rama sarta para malaikat suci. Aku pitutur marang kowe, satemene ing antaraning wong kang ana ing kene iki ana kang bakal padha ora ngrasakake pati menawa durung nyurupi kratoning Allah. Gusti kamulyake ana ing gunung. Kira-kira 8 dina sawise paring piwulang mau kabeh, Gusti Yesus banjur minggah ing gunung arep donga. Petrus, Yohanes lan Yakobus kadhawuhan derek kacarita nalika panjenengane donga iku pasuryane banjur santun, pangagemane dadi putih mancorong. Tumuli ana priya loro padha imbal pangandika karo panjenengane, yaiku Nabi Musa lan Nabi Elia. Karone padha ngatingal ngagem kamulyan sarta padha raosan bab anggone Gusti Yesus bakal tindak menyang ing Yerusalem ngrampungake pakaryane. Nalika semono Petrus kancane padha turun bareng tangi padha ndeleng Gusti Yesus sajroning kamulyane lan priya loro kang padha jumeneng cedhak. Kocampo bareng priya loro mau lagi padha arep mundur saka ing ngarsane Petrus nunjuk marang Gusti Yesus. Guru, kaula sedaya sami rumaos bekerja sanget wonten ing ngriki. Mugi kaula sami kalilano sakmenika damel taruk tiga, setunggal kagem paduka, setunggal kagem Nabi Musa, setunggalipun kagem Nabi Elia. Nanging Petrus ora ngerti apa kang diaturake iku. Sadurunge matur mangkono iku banjur ana minggo teka ngayomi. Bareng padha kalimputan ing mega mau padha wedi ing mega kono dumuli ana swara keprungu mangkene iki putrane ingsun kang sun pilih padha estokno dawuhi. Nalika swara iku keprungu Gusti Yesus ketingal piyambakan para sahabat padha nyimpen lelakon iku lan nalika semono padha ora martakake apa kang kadeleng mau marang sapa-sapa. Gusti Yesus nundung demite bocah ayam. Isuke bareng padha mudhun saka ing gunung, ana wong akeh kang gumruduk sowan ing ngarsane Gusti Yesus. Ana siji kang wuh unjuke, "Gusti, kawula nyuwun, mugi paduka karsa mirsani anak kawula. Anak kawula namung setunggal menika." Saben-saben piyambakipun dipun tempuh dening demit, lajeng dadakan jerit nuntun dipun untang-untingaken ngantos nguruh cangkemipun. Demit menika tanpa kendal kawula ambali malih. Demit menika tanpa kendel anggenipun nyiksa saha meh mboten nate purun miculaken. Kawula sampun nedha tulung
Percaya lan kang kepinger nanti pira lawase anggon kuku ketunggalan karo kowe lan nyabari kowe anakmu gawanen mrene. Lan nalika bocah mau nyedhaki Gusti Yesus banjur dibanting dening demite lan diuntangan tengake. Nanging demit mau nuli dudukane dening Gusti Yesus lan bocahe diwarasake serta dipasrahake marang bapakne. Kabeh wong padha kairaman marga sapa nyumurupi kuwasane Allah kang semono gedene iku. Gusti Yesus paring sumurup kaping pindhone bab anggone bakal nandhang sangsara. Nalika wong kabeh isih padha kairaman awit saka sakae pandameli, Gusti Yesus tumuli ngandika marang para sekabate. Ngono lan wigatekno kabeh tembungku iki. Putraning manungsa bakal diulungake marang tangane wong. Nanging para sekabat ora ngerti marang pangandika iku amarga tegese isih peteng kumrat dheweke kabeh. Mulane ora bisa mudeng. Dewa semono padha ora wani miterang bab pangandika mau. Bab sapa sing pinunjul ing antarane para sekabat. Kacarita para sekabat padha padudon bab sapa sing pinunjul saka ing antarane. Nanging Gusti Yesus ora kekilapan tumrap pikirane wong-wong iku. Banjur mundhut bocah cilik siji diadekake ing sandinge. Sarta ngandika marang para sekabate, sing sapa nampani bocah iki atas sapa jenengku, dadi aku kang ditampani. Lan sing sapa nampani aku, iku dadi nampani kang ngutus aku. Awit kang cilik dhewe ing antarane kawula ambali malih. Awit kang cilik dhewe ing antaramu kabeh, iku kang gedhe dhewe. Kang ora nyulayani dadi nyarujuki. Yo kanan tumuli matur, Guru, kawula sami sumerep tiyang nundung demit atas asma paduka. Lajeng kawula penging amargi sanes patunggilan kita. Gusti Yesus banjur ngandika, aja kok penggat, sebab sing sapa ora nulayani marang kowe iku dadi nyarujuki. Gusti Yesus katampik dening wong Samaria. Bareng wis sedhak wektune anggone bakal kasengkakake menyang ing swarga, Gusti Yesus banjur ngalih arep tindak menyang ing Yerusalem. Tumuli ngirimake utusan sawetara kang disiki panjenengane. Iku padha mangkat banjur padha mlebu ing sawijining desane wong Samaria arep cecawis kagem panjenengane. Nanging wong-wong Samaria padha ora gelem nampani rawuh amarga anggone tindak iku menyang Yerusalem. Nalika sekabate loro yaiku Yakobus lan Yohanan nyumurupi kang manggon iku banjur matur, Gusti, menapa paduka ngarsakaken supados kawula sami ndatengaken ratu saking langit mempestian-tian menika? Nanging Gusti Yesus nuli minger dukani sekabat-sekabat mau banjur padha lembar menyang ing desa liyane. Bab nderek Gusti Yesus. Nalika padha mbasetake lakune ana ing tengah dalan iku ana wong kang matur marang Gusti Yesus, kawula badhe ngetut wingking paduka dhateng mepundi kemawon tindak paduka. Paring wangsulane Gusti Yesus, asu ajak padha duwe rong lan manuk padha duwe susu. Nanging putraning manungsa ora kagungan papan kagem nyalehake mustakane. Banjur ngandika marang wong liyane, melu aku ature wong mau keparenga kawula kisah hibur bapak kawula rumiyin. Nanging pangandikane Gusti Yesus, ciben wong mati padha ngubur wong mati, nanging kowe lunga ngundangno kratoning Allah ana ing ngendi-endi. Lan ana liyane maneh kang matur, kawula badhe ngetut wingking paduka Gusti, nanging keparenga kawula pamitan rumiyin dhateng brayat kawula. Nanging Gusti Yesus ngandika, saben wong kang wis nyekel waluku mengko banjur tumoleh marang kang ana ing mburi iku ora pantes tumrap kratoning Allah. Mekaten kawula sampun maca Injil Lukas dumugi Injil Lukas 9. Kawula badhe nglajengaken maca Injil Lukas salajengipun
inggih menika Injil Lukas sedasa wonten ing wekdal sanesipun. Matur nuwun.